Nuwun sugeng pepanggihan. Rahayu rahayu kang winantu, rahayu sagung dumadi. Mugi kawilujengan, kasantosan lan karaharjan tansah kajiwa lan kasarira dumateng panjenengan dalasan kawula. Awit nugrahanipun Gusti kang Maha Asih. Wonten ing mriki kula nyuwun wekdalipun saha idin palilahipun Supados saged nepangaken piyambakipun kula kalian kanca kula dumateng panjenengan sedaya. dipun tepangaken nami kula Celia Putri Asmara saged dipun timbali Celia kalian kanca kula Amalia Khoturnada saged dipun timbali Amel saking kelas 2023 C. Mbak Amel, Seli, ana apa sih? sampeyan lagi ngapa? Iki aku lagi nggarap tugas makalah saka kuliahanku. Oh, makalah. Iya, ana apa sih? Aku oleh nyilih gak, Mbak? Nyilih apa ya? Nyilih laptop-e. Kena apa laptopmu? Aku harap nyilih laptop-e gawe nugas makalah, Mbak. Mergane laptopku iku rusak. Oh, rusak. Tapi bakal kok balik ke dina apa ya, Sil? Dina Jumat. Dina Jemuah. Iya wes, Sil. Tapi tolong jagone laptopku ya, aja sampai rusak utawa ilang. Iya, Mbak, siap. Ya wes, lek ngono laptopnya gawanen saiki wae. Iki ya Sil laptopnya, aja lali kok jaga lan kok balikake dina Jumat. Nggih, Mbak. Matur nuwun nggih. Nggih, sami-sami, atos-atos Nggih, Sil. Mbak. Kula aturaken agunging panuwun dumateng para kadang sedaya ingkang sampun paring wekdal saha idin palilahipun kagem kula kaliyan kanca kula ing wekdal punika. Saderengipun kula pungkasi lepat luputipun anggen kula matur lan setelah bawa kula ingkang kurang trapsila kula kalian kanca kula nyuwun agunging sih pangaksami. Cekap semanten anggen kula pitepangan. Matur nembah nuwun. Nuwun rahayu.